tanduran ora panen, banyu angel, jan dibek nang utek. Tak ngerokok wae lah, sik. Lho. Man, piye kabar iki? Alah apike mun. Piye sawahmu? Salah sawah ngene guys. Tanduran ora panen ini iki piye to mun. Tanya apa ora panen? Lebanya angel lho mun gunanku mun. Lah ora metu banyune. Long sumur es mati kok. Nggae sumur neh ya wis ora metu banyune. Kayak ngene iki piye to mun. Yo golekne to. Golek niki lung adoh karo sawah wong-wong to mun. Lah sawahmu dhewe piye? Alah sawahku alhamdulillah iki panen. Sik bejo mun kowe sawah iso panen. Panas kaya ngene iki, jan bejo kowe. Tapi ora koso lho masamu. Sak rekoso-rekosone lek panen panggah ayam lho mun. Dadi mang rekoso ki ora panen ngene iki. Lah piye critane wis ora panen iki apa dule kabeh apa piye ngono? Ya kuwi to, banyune gara-gara kurang kuwi maneh ora panen. Terah yo dikon rak ngene iki susah terah ngene. Kabeh sawah kalah karo sibel. Ra gelem gentenan awan bengi kabeh diesel. Piye jale? Ya Ya aku dhewe kok rada bingung kangelan. Aku dhewe golek-goleke ngasek nonton ragat akeh gimana anu sawah iki. Ya piye lho mun. Kiwa tengen sibel kek ngene iki arep gawe sibel ya. Sawah ra panen, sumur ya ora dadi ngalih ping 3 ora. Ngene iki piye? Iso ngalih ping 3 piye? Bener ae grosok kek tukang sumure ya megah barange kena watu to mun. Piye ngene iki? Dan yo apes men. Wah, domong iki apes wong ngene iki lho mun. Wes to tenang dino iki awakmu terus susah, tapi suatu saat mbuh tahun ngarep bosok embene mesti bakal panen yakin man. Woi men, Yo. kula nuwun. Sinten? Kula sinten? Kula nuwun. Nyawa iki badonan? Yalah ngrasakne sawah ora panen iki piye to men. Alah, aku wis ora mikir sawah. Lah, aku remuk. Mikir sawah iki. Aduh lah tungkok le pura. Dua iki. Mang lho wong endi? Klambi rupane kok ngono. Aku bar perang. Perang apa? Perang melawan hawa nafsu. Bacake kok. Jane kaya mumet ya sobat ambiar kabeh iki. Ngrokok sik. Rokok lho men. Ngrokok sik. Wis ndang crita piye. Aduh aku mah. Aduh kok ngendi? Ono endi? Oh, terminal. Wah. Nyapa? Boleh rabuk. Ya apa? Ora enak bae. Ya terminal boleh Rabuk ya ning terminal lho men. Lek rabuk ke ning toko rabuk. Ditentek. Entek kok nggih murel kayak ngono kuwi lho. Nih, Kebutuhan lho. wah kebutuhan bojomu nak ndi kebutuhan ya golek purel ya. Jo kena ning luar ngono lho. Ngono. Oh, alah. Ya ora lho piyen nek. Ning luar tahun-tahunan tuku rabuk sak keberak lar men iki men. Iki kabare piye kabare? Sawahmu piye? Sak Rusak. Rusak piye? tak dolke apa nggih mangkat bojoku. Teh. Entek. Ya, Kira njopo apa? Masa bojo tahun-tahunan ning luar ya ora ndek apa-apa iki men. Sawah ngasek kadul iki lho. Piye ceritane? Lah piye lho? Kudu duit sing tak tampa.
Tapi surat pegat sing tak terima. Ayah. Rasa tirone loro ati iki amarga ditinggal pergi tapi loro ati iki amarga Ajur manajemen kuwi. Sabar. Golek neh ning jaba sik akeh wong Gusti wedok Allah mboten kaya ngono sare, kuwi. Bos. Gusti Allah mboten sare. Kowe saiki terpuruk sok ben bakale kowe alah mewah wis. Alah, kowe mesti bakal oleh Masa hasilnya tenan. Karma itu masih tak berlaku, men. yo, masuk. Munaroh piye munaroh? Heh? Munaroh piye? Munaroh. Alhamdulillah mudah lemu. Wis sawahmu apik ya? Alhamdulillah. Pesugihan iki mesti. Wah, yo ora Pesugihan iki. Iki Iki pesugihan iki, Man. Bareng Mesti. maton lho sawah don. Sawahmu piye? Alah lek sawahku wis Ajur, blas ora Ajur, panen oh. iki. Ijek panen dhewe. Nah iya. Pesugihan iki. Ora. Asli, pesugihan. Ora. iki. Sawah patang kotak lho iso panen kabeh kuwi lho piye? Patang ceritane? kotak ki torok aku. Pesugihan iki. Lah, aku tuku banyu galonan tak semprotne sawah. Ya ben penting sawahku iso panen Metu kae. berkorban. Pinah lho panase kaya ngene kirane udan lemahe garing. Ngomongnya. Ajur iki wis usum 3 ya suwe tenan. Patu to nggih ngombe ora kena kok banyune. Ora kon nggih ngombe nggih adus sedina pisan nang arang kading. Adus kowe nganggo Pokari set, Pak. Wah, lah Tenan. kecet rubung semut lho. Mending kok tak tau kok le Pokari set aku adus. Wah, rubung semut. Dadi gula ya. Saroh piye, Man? Saroh. Alah saiki wis mundak beh. Masyaallah. Ndak kuat tak mak tenan, Mak. Lah sik kok tembaknya dadi ora? Balake malah mati to mak tembak. Dadi mati. Oh, iya mati piye ngene iki Jal. Aku yo mumet lho mak. Kurung-kurung jereke ming dianggep kanca. Ya wis kuwi lho mak, susah aku mak. Ya ngene lho ya. Ponorogo Kediri. Ya ta? Iya, terusane piye lho mak? Wis genah dianggep kanca, mbok ya sadar diri. Ayah. Reng argo wiles dadi saksi nggonku nangis rasane ati koyo diiring. Ngene iki. Ora apa-apa. Jodoh wis Gusti Allah sing ngatur. Ora bakal dijolak. Heeh. Wis tok sing tenang. Santuy. Santuy. Ya ora iso tenang lho mak, ngene iki mak. Piye lho kon tenang? Sawah ra panen. Ya sumur ngalih ping 3 ra metu banyune iku lho. Ya menen ndi? Ya ning kono ning sawah kono lho mak, cedek anu kae lho. Gubuk kae. Ki angel dadi dina ya watu kan menumpuk-numpuk. Gunung Kelut bledos kae watune kan jelep-jelep teko ngisor. Jadi angel iki kan. Ya kuwi lho mak, neraki watu sak barang-barang ku lho. Wis tok, kowe kabeh saiki kabeh padha kangelan. Iki kowe kabeh sing diujine Gusti Allah. Dadi sing sabar, ngibadah sing tenanan. Wis tok. Gusti Allah mboten sari, tok omonganku mangis Gusti Allah mboten sari. Wis tok kowe terpuruk kok saiki kowe kangelan saiki, wis tok sok emben. Kowe ning Gusti Allah ya apa men iso sabar. Wis tok Gusti Allah dikai walsane yakin. Caya bener. Ora kabeh wong ki ndek gaji. Ning kabeh wong duwe rezeki. Kabeh gayan ki kena ditiru lho mak. Tapi rezeki ki ora bakal kleru. Heeh. Masuk kuwi. Masuk.
Nama esis tenan. Esis. Kok terminal panas. Dekat perahu ra enek. Kowe iki ya Lho kocok. kotlek banyu ora enek nyeget perahu iki lho. Lah iya. Terminal nyeget perahu enake bis. Masa Heeh. lah ya ora enek bus akeh, Mang. Sing bane bunder lho. Mau akeh lek bus. Aku golek perahu ra enek. Ora eneng lho, Mak. Umat saiki perahu ke. Oh alah. Golek banyu Leru arep aku berarti. numpak Leru aku. perahu. Leru tenan berarti. Ngelak jalannya iki. Perahu banyu memang. Ora nggawa banyu Hmm. banyu ing omahe entek kok nggo banyu. BDAM Kasep. Ini jare pemerintah membantu rakyatnya. Endi nyatane menelantarkannya ya lho. Heeh. Wakil rakyat yang tidak merakyat. Dobo setok digedhek. Ya ibarate ngene. Tong glundung suarane ulem. Piye wi? Gedibah setok. Aso. Piye? Omong gedibah setok digedhek-gedhekne tapi nyatane masa kepilih. Lejani. Heeh. Iya toh. Memang Yes, ngono benar. Ya, itulah negara kita. Siapa kita? Indonesia. Wong Jawa. Wani ngeyel. Guys, balik sih aku. Nah, nanti Nganti lho Min. Balik. anak ini balik iki. Anakku ngaji ya. Ayo nyusul iki. Balik. Iya iya iya. Yes. Yes. Yos. Teh aku yo arep balik aku. Nganti lho mun iki mun. Hah? Nganti balik iki. Bojoku ngatuk omah bengok-bengok. Ya apa bengok-bengok ya? Lah piye? Wis sore lah wong anakku waya kon ngedusi. Bojomu lho nyandi kowe kok kan dusi ki. Bojoku buh dolan kono mang macak terus dolan. Weh, kowe ki kok ya sik kopen di bojo kok kaya ngono ki mun. Ah, saku dhewe piye nek. Ah, Lah aku ngono ki tak ijol nih. Hei, Nyawa Min. masuk iki mending sumpah. Nyawa Min. Nek kono lho. Iya. Cah enek rodo anyar. Samene lho. Tenang, Mosok. tenang. Ayo didelok. Ayo didelok. yakin Tapi, sakmono. ayo didelok. Itu.